sasi iki lho, Dik. Hmm. Mongko jenenge wong nyambut gawe kuwi diarep-arep anak jumbo. Pikiran. Nek wis ora ana, kok ya wis. Iki aku mung duwe cara supaya mengko iki mbok menawa penemu iso gantuk lebu kowe upama awake dhewe lereng ngono piye. Apa ora kleru kandhamu? Mergo ngene. Wiwit cilik gonmu gula wentah. Kabeh para bocah-bocah kae mbok ajari pamrih iso bela raga. Apa undu-unduane sawise kabeh iso bela raga? Ming nerusake tumindakmu, nerusake pegaweanmu jeneng berandal ngeculan sak panunggalane. Ewon dene saiki bocah-bocah kae wis rumangsa iso golek pangan. Dadak sampean ki kandha sing kaya ngono. Hei. Iki mung jenenge iya. Rasaku nek penemu piye? Jane aku seneng kandhamu kan. Seneng mergo kuwi apik banget tur ora bakal mbebayani kangguku lan kanggone kanca-kancaku. Ning pikiren. Wong-wong kae do ngerti kabeh. Aku klino maling sak kanca-kanca sing maling sapi ana sing maling blandong. Nengko nek aku kumpul karo wong-wong sing desa kuwi. Ana maling nyedak minggir, ana maling nyedak minggir. Kuwi nek aku iso ngempet, iso sabar, wong kuwi sik urip. Ning nek aku iso ngempet tak pecel sirahe. Jur aku mbok kon leren ki piye? Ya, ya, Jo. Aja terus kowe iki resik. Mergo aku duwe pengisi kaya ngono kuwi jajane aku nyalai. Nyalai. Mergo ngono. Sopo wae sing wis kelebu dadi rombongane awake dhewe. Iki yen metu. Burung sanggurma dipateni kono. Nah. Iki ngene. Sing cetha yen bab para perkara pegawean kuwi gampang. Mergo apa? Aku wis ana sarembuk karo Kanjeng Pangeran Pranata. Cek rompi. Tenan opo piye? Aku wis ana sarembuk. Supaya aku gawe geger sajroning Kabupaten Magetan. Nah. Nganti awake dhewe iso gawe geger, gawe kapinturaning kabeh wong-wong ing Magetan. Nganti Kanjeng Pangeran Pranata iso nglungguh dadi bupati. Kowe-kowe lan kowe kabeh. Iki bakal nemahi mulya. Padha maling aja gampang percaya. Kulino maling ya kulino maling. Malinge entuk oke sing sithik disimpen dhewe iki didumke. Nek Kakang Srogol ki omongan dhewe. Ora ana kancane ora ana rowangi, njur diwene dhuwit pira, diwene bondo pira, apa kancane do ngerti kabeh? Mung totoane nyowo lho, totoane nyowo lho. Lah, totoane nyowo. Ning kari kowe gelem apa ora? Lah iki. Yen kowe ora gelem ora apa-apa. Perkarane ora ngono kuwi. Piye? Perkarane nek engko iso klakon. Njur undu-unduane apa? Nek ora kelakon nganti tumekaning pati ki ninggal anak bojo sing ngejoli duit sapa sing menehi mangan sapa perkarane kuwi. Kowe iki kuranging bab perkara olahing pamikir sing jangkep. Mergo ngene. Yen kowe duwe pikiran sing jangkep, mesine kowe oleh pegawean sing apik. Ewon dene pegaweanmu mung dadi maling. Dadi brandal kecu. Ya. Nah, kowe kudu oleh bab perkara kuwi. Jeneng samu barang apa wae? Iki nganggo patukon. Iya. Yen awake dhewe pengen mulya tanpa digumregah tangane. Ya. Sengara. Mula
yen kelakon kegayuane Kanjeng Pangeran Pranoto iki kasembadan. Kowe lan kabeh sak kanca rawangmu. Kuwi bakal nemahi mulya. Heh. Kang, piye? Nek kangguku sing mikir iki gampang-gampang ora usah digawe angel. Wong maling kuwi sirikane nek konangan. Nek ketekel iso endo iso mlayu mung tatu. Nek iki gawe geger ana ing Magetan. Cekel cok leboke paku daran cek beco nek cekel dirojok gaman mati kuwi kudu dipikir yen pancen kowe se tido-tido bab perkara iki wis wasu melang kowe bali wae ora perkara aku oh, kan perkarane aku duwe sedulur kabeh duwe kanca-kanca kabeh kok dewane ora iki kira-kira dipikir omong oh, no. Nah omong yo langsung makeli nah Kanjeng Pangeran Pranoto. Piye? Sing jaluk tanggung jawab dudu kowe lan kowe kabeh. Ning aku sehat duarep karo Pangeran Pranoto. Aku kok sing maju. Nah, ngono. Naroneng Kabupaten Magetan. Pancenipun bener. Dur ajeng ten napa? Lho tumindakmu kaya ngene iki gawe derdah ning Kabupaten Magetan. Niku yen mung gawe wong-wong ing Kabupaten Magetan. Nek yen kanggo kula niki wis dadi pegawean kula. Pakaryan kaya ngono bener tumrap. Ning pakaryanmu iki mau gawe kapitunane kawula ing Kabupaten Magetan. Wis keporo kepireng ana ngersane Kanjeng Dipati. Mula yen kena tak iman, kancamu padha bubarno. Bali ana papat. Kok sampean Bupati Magetan yen wis ora kena taru. Hei, tani kaya.
100.000 ya ora. 100.000 iki wae kok do gelut enten apa? Gaweane gelut iki, gaweane kandhanono. Gaweane gelut kowe ndang minggir. Kowe nek arep liwat ndang liwat katimbang mati. Nah, ndang liwat. Kese to niko wae kok sandang penganggone beda kali sampeyan. Gelut kali sinten. Nggih, kula ya kepengin liwat. Ning nek enten wong gelut ngoten niku lak kula ya ora pati cocok. Ora gathuk. Enten napa perkarane? Eh, ini. Iki diomongi. Perkara ni gelut apa diomongi? Kon balik utawa kon bablas nek ora gem gepuki. Oh, gepuk karo iki. Gambas. Gambas sakmono kuwi sing pajane sepira njukan? Oh. Ora gem gepuk iki. Kula niku ajeng teng Magetan. Niki kok weruh bledug ngampak-ampak do gelut niku lho. Ah, ini. Kae mau sing mbok ngerteni sandangane apik-apik mau ta? Nggih. Kae prajurit utawa pegawene Kabupaten Magetan. Lah sampeyan. Mau aku ki berandal preman gali. Ya sing gawe sambang dalan kuwi. Oh. Nah, kowe nek arep liwat pengen selamat ndang bablas. Lah wong tumindak kaya ngoten niku lak ora bener to. Eh, gawean ora bener iki gawean lho ya. Lho, nggih gawean liyane ra nggih enten. Gawean kuwi lak dijiko kabisane to. Nggih. Nek kabisanku nyolong terus aku jupuk barang wong kuwi wis pakaryane. Lah niku ra jenenge ngrugekke liyan. Urusanku. Lah kene sampean senengane kaya ngoten niku wajibe dilangi. Eh, kowe iki sapa ngandani pentuhi? Pentuhi sapa ngandani? Wani to wong iki, jan. Seneng hati sawise aku nyurupi ing atase kowe mungubatan sepot nanging kok bisa mbubarake wong-wong sing padha makuwon ana ing lengkenging Gunung Lawu. Sapa kowe? Nami kula Puspoko. Puspoko? Nggih. Pawongan saka ngendi? Ing Sima. Apa isih klebu tlatah ing Magetan? Nggih. Iki malah kebenaran. Kowe tak kanthi swanana ngeso dalem. Lho. Mergo gedhe dharma baktimu bisa gawe tentrem ing swasana. Kula niku ya mung napa jenenge weruh wong gelut niku kula lak ora seneng. Ning sausah aku nyemurupi kowe wani nrambul. Pira akeh wong sing tanpa wilangan. Atiku melu mongko. Saya-saya maneh ngerso dalem Kanjeng Adipati. Mengko yen pirsa saya tambah mongkok penggalihe. Yo aja semelang. Pripun? Senenge penggalih Kanjeng Adipati bebarengi karo tentreming swasana. Nggih. Kowe mengko bakal antuk ganjaran sing murwat marang labuh lan labet. Ganjaran iku napa? Ganjaran iki peparing sangka ngerso dalem. Oh. Gawean. Ya aku dhewe ora ngerti. Ning penggalih ngerso dalem Kanjeng Adipati sakwise mangerteni. Iki mengko bakal gede ganjaran tumrap ing kowe Puspoko. Ngoten. Aja semelang. Ayo kowe tak dareke, tak kanthi sowan ana ngerso dalem. Nggih. Neng gawean lho nggih. Nggih. Terus pekaten. Iblayo gak ke kabeh ya para kadang kabeh. Yudha Manggala. Yudha Manggala. Nggonmu nata katentreman ing Kadipaten Magetan iki.
dalem sewu, Kanjeng. Tenanipun sawentawis kula menika mboten mapan wonten ing Kadipaten Magetan. Awit kula nderekaken Gusti Patih ingkang supados ngrangkep kakahing para brandal ingkang mapan wonten ereng-erenge Gunung Lawu. Ana ereng-erenge Lawu. Leres. Apa ngono Yudha Patih? Nggih, leres. Ngantos mboten saged pun wilang. Cacahipun kathah sanget. Damel sah. Damel gresipun tiang-tiang ing pradusunan. Dadosaken atur. Yo. Kakang Yudha Negara. Ulo kan. Mundut preso babakan nggonmu nyirep keraman ing wongkon Lawu. Punten dalam sewu lepat nuwun pangapunten. Kula piyambak sak sampunipun ngawuningane kataing grombolan ingkang mapan wonten lengkeng Gunung Lawu. Saengga ngantos prajurit saking Kadipaten Magetan kapratundan sedaya. Tegese tuna nggonku paring dawuh marang Kakang Yudha Negara. Jalaran apa? Kang selira ora bisa nyirep anane kraman-kraman sing gawe rusuh ana ing wongkon Magetan. Mila leres Kanjeng. Namung semanteno Kanjeng. Iya. Sasampunipun sedaya prajurit saking Kadipaten Magetan samya bubar mawut ing mriku lajeng wonten pawongan ingkang saking Karang Pradesan ingkang nama Puspaka Kanjeng. Piyambakipun wani nrabas wonten sak tengahing grombolan kala wau. Kuwi saka pradesan jenenge Puspaka Kanjeng. Mila Kanjeng, raning tentreming swasana wonten ing Kadipaten Magetan menika kadaya saking tiyang ingkang nama Puspaka. Mila perkawis kawicaksanan kula sumanggaken wonten ngersa dalem supados tiyang menika saged nderek tanggel jawab wonten ing Kadipaten Magetan. Yo iki sing tak gadang-gadang tegese kawula cilik kuwi nderek ngentermake ing Kadipaten Magetan. Lha ngono kuwi. Nggih menika leres, namung sumangga wonten ngersa panjenengan. Kakang Yudha Negara. Inggih, kula. Yen to Puspaka kuwi mau bisa nentengke Magetan Genio. Kakang Yudha Negara ora nganti sasujining pawungan sing saka pradesan. Mboten dalem sewu. Kala sampun sesarengan kalian kula namung piyambakipun nenggo wonten sekething Kadipaten. Wis bareng timbalana marang sowan. Nuwun sewu, menika sampun kula kanthi. Wah. Menika. Sampun kepareng dipun ajengaken. Rodo maju, Puspaka. Rodo maju. Maju wae ben katon. Wis didhawuhi maju. Ben rodo ketok. Wit ye. Lah kene kene kene. Kene. Pun mriki mawon. Menika tiyangipun kan. Kula sumanggaaken wonten gero dalem. Ambes saged. Iki kawicaksanan. Kakang. Apa bener sing jenenge Puspaka kuwi? Nggih. Sang endi saking Sima saka Sima kene ngopo kowe iso leledang marang Magetan nggih niat kula niku saking Sima teng kutho niku ajeng golek gawean nggih lah kok kowe melu campur tangan tegese kowe mbiyantu para prajurit nggone padha nyirep kraman jur kowe iso ngalahke. Niku tenane mboten kula sengaja. Ora kok sengaja. Nggih. Lah kula weruh wong do gelo lak kula ora seneng. Mongko gegeduking Magetan kuwi ana. Nggih. Kabeh Yudha Negara, Yudha Pati, saya-saya Kakang Yudha Negara. Nggih. Kowe padha kalah. Lah kok kowe iso nyirep ananing brandal. Pawitamu apa? Pawitan kula niku mung panguwasaning Gusti. Pawitane panguwasaning Gusti. Nggih. Tiyang niku nek ora adoh marang panembah niku nuwun sewu lho nggih. Yo. Kula ora kok tegese ngomong akeh ning niki ming pangerten kula.
wong niku nek ora aduh marang panembah niku didohke sengko sambe kala. Matur nuwun dene kowe Puspa iso melu ngentemake ing Magetan. Nggih. Ya saka gedhe panrimaku. Nggih. Lan saka kawicaksananku, Kakang Yudanegara. Ingsun bakal maringi bebungah marang Puspa. Jumbuh kalian labuh labetipun Puspoko. Piyambakipun saged nentremaken swasana. Kawicaksanan wonten ngarsa dalem. Sageta dados kuntaran asma dalem wonten ing kadipaten. Ngono-ngono. Puspoko. Nun. Yen kowe dadi punggawa ana ing Magetan ngono kuwi. Tak paringi damel. Punggawa niku napa? Tegese duweni kalungguhan derajat lan pangkat ana ing Kabupaten Magetan. Saora-orane kaya aku iki lho, magemi bangsa ngene. Prajurit dadi kuli gendong. Ora wong iki dudu pasar. Sing gendong ki apa ora gendong. Dudu kuli kuwi engko padha karo sing padha suwan iki, duwe kalungguhan. Oh. Nggih, nggih, nggih. Gelem. Purun. Lah saiki ngene, yen kowe gelem tenan lairan batin iso nentepne Magetan, kowe tak paringi palungguhan minangka senopati sepisan ping pindhone nggonmu dadi nduwe palengan kuwi mau Rangga Puspaka. Dadi pangkat tak paringi panjenengan ditambahi Rangga. Saka desa ning kutha entuk pegawean entuk palungguhan. Kok diganti kaya ngene iki. Salu kaya ngono. Oh, kok diganti sing apik-apik. Aja nganggo busana ngono, padha karo ruang. Aku lho mboten jejet e. Gus, kula dikeki gawean. Kas dalem ingkang sampun kaweca kan. Abdi dalem kula piyambak sak sampunipun midanget ngendika dalem. Pilih tiyang ingkang nami Puspaka penyai paringi gelar Rangga. Ini pun luraing wiro tamtomo wonten ing kadipaten Magetan. Saya anambahi kuncoro asmo dalem sugi saged nambahi kegiatan wonten ing kadipaten. Oh ngono ya ya. Kusek. Puspaka. Nun. Kowe ya sedhe bojo. Bojo. Dereng. Durung. Lho kena ngopo kowe wis umur. Umur ngono kok. Wis umur lho ibune. Ke umurmu piro? Apa sebabe kok ora ndi bojo? Lah nun sewu kanjenge kula niku wong desa ora duwe gawean. Nek wong duwe bojo ra kudu ngopeni. Ya ngopeni. Ya ngopeni, ya ngayemi. Lah nek kula durung duwe gawean ajeng dipakani napa? Oh ngono. Oh dadi pinter nggih. Yen saiki wis di kalungguhan duwe gawean upama ndek bojo iya lho kok nyak piye to tenan kowe wis pancen sing ngaji gelem kalih kula men sinten wong kula wong desa lah wong kuwi ndek pangkat lho ya wis ndek gawean duwe kalungguhan mestine kowe wajib duwe bojo gelem ya nggih gelem manut nggih ibune. Lah menika wonten ngerso panjenengan Kanjeng. Ngono. Inggih ngaten menapa kedah kula. Iya iya iya. Puspaka ingsun paringi tetriman. Napa? Ora ngersaku. Putraku tak paringake marang sriyam. Ora apa-apa, kowe dadi mantuku Puspaka. Manggarangi. Romo, mau beli mimpi apa kowe? Kae lho, kae Rangga kae karwa. Niku dikeke kula. Ya iki. Ora apa-apa, kowe dadi mantuku. Ben bisa. Ya dak sawangen sing kok mriko sing nyedhak ya kene wae nyedhak. Kula dipun trimakaken menika Rangga. Ya mestine ngono. Aku tuh gelem ya Manggaranti. Mesake karo ibu ya ngger ya. Iki mung ayu lho ya. Niki dikeke kula. Lagi. Alah alah alah. Piye ora gelem? Ora gelem? Ambok nggih. Kurang ajar. Oh ya mung nggih wae lho. Nek tenan lair batin Manggaranti
Kandungan. Kandungan. Dadi garwamu. Menika. Dipundhutne Busana. Dikanteni Busana. Mesakne ibu, Nger. Ayo saiki melu aku ya. Ning anu, piye-piye to anjenge? Ngapa meneh? Kok ngapa? Emoh to. Ora gelem. Kok tampe nek niki diparingke kula ora njuk kula gawa mulih. Lah mesti mengkone. Mengkose. Aja mulih dhisik. Nganggo sandangan nak ora ngono terus karo palungguhmu. Ngeten lho Kanjenge. Iya. Yen ora anak ora bojo ora usah bali. Wis dadi bojoku, ora yo penak ning kene terus. Lah kula ora kudu ngandani dulur-dulur kula tangga-tangga wis sedulur. Lah ning lek gampil mangke dipun wangun rumiyin griyanipun lajeng boyong bang. Yo ngene bae. Ganti Busana. Sing apik-apik jumbuh karo palungguhmu. Oh, ngoten. Pak ngono, manggono. Nggih, kula terus. Ayo saiki melu. Oke, kula tak mulih. Yo, nyang desa. Rasa mulih. Kula tak kandha tata-tata kok. Iya ning salino sandangan. Oke. Nggih. Karep sandangan apik dhisik. Gawa dhuwit kanggo mbangun omahe. Tak pati iki. Wis suwanan iki juga. Mangkula lan pati. Ayo. Ya, Dik. Sampeyan sampeyan.